Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Pak Lurah, kula bahasane kasar. Soale kula mboten turunane bangsa alus. Lah kula ya kadang-kadang heran to, Bu. Wong tiyang-tiyang sing do seneng moyoki tahlilan, yasinan, manakipan, selawatan, maulidan. Kula niku mikir, lha wong gari nyawang lho kok do ra kuat. Cangkeme iki lho ra kuat. Padahal ming gari nyawang. Cara abot ra ya sing nglakoni to. Ya tunggale ibu-ibu saiki ra ya do metenggengen perkara nyawang kula. Wong sampean gari nyawang kok ora kuat. Entuk nyawang wong kula diundang ten mriki mboten namung dipirengke mawon, boleh juga dipandangi. Yang penting aja sampai duwe perasaan aneh-aneh. Ya takutnya ada yang punya perasaan kok suamiku enggak seganteng kiai itulah. Ngono kuwi ora ento. Ngene lho, jenengan kersane wawasane ra diluas. Islam niku jembar banget. Amaliyah lan ibadah sing disuguhke Allah kangge kawulane niku akeh banget. Dari panjenengan seneng nindakke amaliyah sing pundi? Monggo ditindakke kanthi sae. Mboten usah moyoki wong liya sing amaliyae ora padha karo panjenengan. Nek wong NU ki seneng amaliyah model ngeten iki. Lah dulure dhewek sing Muhammadiyah kae seneng amaliyah sing model ngono kae. Ana organisasi liya seneng amaliyah model liya. Ya monggo ditindakke sing sae, tasamuh, saling menghormati, saling menghargai, mboten usah poyok-poyokan, mboten usah gontok-gontokan. Ibarat prasmanan niku hidangan sing disuguhke Allah niku rena-rena kok macem-macem. Jenengan seneng hidangan sing model dos pundi monggo pun rahapi. Mboten usah moyoki wong liya sing doyanan hidangan mboten padha kalih panjenengan. Engko wong liya sing doyanane ora padha karo panjenengan kae yo ora bakal moyoki panjenengan. Wong kowe iki nek wis badhok-badhokan sing ngono kuwi kowe menengo kowe. Kowe ora usah moyoki badhokane wong liya. Yo doyananmu ki nang badhok-badhoken. Iki maksude kowe nek seneng traweh sing 20 rakaat kae yo monggo dilakoni sing sae, ora usah ngelokke sing trawehe mung 8 rakaat. Kowe ning poyo-poyoan tok, ki apa kuwi traweh kok mung 8 setahun sepisan wae 8 ora niat. Dere sing 8 kemalan. Traweh kok nganti 20. Wis salah kabeh iki. Akhire sing bener sing ora traweh. Ile maksude lana a'maluna walakum. Kowe kari nyawang ngene wae kok ya ora kuat kowe. Wong cara sing disuguhi aku, sing kabotan ya aku to ki lek tak ombe kabeh jelas anyang-anyangen. Lha kowe kari nyawang wae kok ya do ora kuat, ana sing gremeng akeh lho. Maksude lana a'maluna walakum a'malukum, manfaat bagi kami amal kami, manfaat bagi kalian amal kalian. Wis to, amalku ki ya tak lakonane sing apik, engko sing tampa manfaat ya aku. Amalmu ya lakonono sing apik, engko sing tampa manfaat ya seliramu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula kula weling panjenengan sedaya, yen kalih sedulur sing beda agama kae ya aja mbok musuhi apa maneh mbok perangi. Aja. Ayo dirangkul sing apik ben lileh atine engko hidayahe Gusti Allah mlebu akhlake jenengan sae kae tertarik do mlebu Islam jalaran panjenengan alhamdulillah. Ora usah diperangi wong jenenge beda agama iki dipik dikapak-kapakno ya beda. Wong jenenge wae beda. Berarti kan ora padha.
Sapa ngomong wis ketmbiyen. Ya namine beda niku ora. Lah ora bodho kuwi beda kuwi ora. Ora padha kuwi beda kuwi. Ora padha kuwi. Ayo edan bareng. Lho sing beda agama karo panjenengan kae ya makhluke Gusti. Kae sing uripke ya Gusti. Banteri to. Sing ngingoni ya Gusti. Apa sampean melok urun? Lah iya kari nyawang wis ora melok urun kok do kakean cangkem. Ora usah katik nganggo perang gara-gara beda agama. Apa meneh kaya ana luar negeri kaya sampai do paten-patenan iki ora perlu. Nyapa to katik nganggo dipateni bareng wong ora usah dipateni engko akhire ya do. Mati dhewe kok. Katik nganggo dipateni. Ora perlu mati dhewe kok. Tunggale ceramah ngene iki ya ora perlu suwe-suwe. Ora usah diceramahi iki ya wis do ngerti kok wong guwa iki. Ora usah nganggo dikei mau idoh karo petinggi iki jane ya wis do ngerti. Sampe petinggine dalile lali ngono kuwi. Lha wong guwa iki jane ora perlu didalili okeh-okeh iki wis do sadar. Wis do ngrumangsani. Soale wis nampa pitutur teko Gusti Allah. Ora perlu diceramahi iki ya wis do ngerti. Wong biyen isek enom kaya ngono gagahe, kaya ngono rasane, kaya ngono kuwate, bareng wis tuwa ya ringkeh. Biyen kulite ya mulus-mulus, saiki sembergidal kaya kulit kadal ngono. Kuwi ya pitutur teko Gusti Allah ta wesan? Halo. Aku mau idoh langsung teko Gusti Allah. Ngono. Biyen rambutmu ireng saiki wis malih dadi yang dulu hitam sekarang putih, berarti wayahe meninggalkan dunia hitam. Tapi nyatane ya tetep ngeyel iki wong-wong disemir karepe lumoh tuwa. Untu merotoli ngono kuwi sing disalahke ya bakul sate. Pancene wis tuwek wis kropos kok ya. Mula saiki malah wong wedok-wedok kuwi tambah akeh sing untune dipageri kawat. Wis sing arep nyolong untumu sing mrongos ya sapa? Irung pesek ya disuntik banir. Kulit mengkeret ya bingung leh nyang salon, dikenceng-kencengke. Dodo ya suntik mentek-mentek. Nah, asline nglembreh ya tetep nglembreh to. Paling ora lah ya sik ana tengerane to. Ya ora usah digrayangi, Bu kok malah do ngene-ngene. Ya nglembreh tenan kok. Lah kuwi rambutmu sing asale ireng iki saiki malah dadi putih. Mula Kanjeng Sunan Bonang kae nggih tembang judule turi-turi. Niki sering kula sampeke lek ten acara haul. Turi-turi. Turi-turi kuwi jarwa dosa, mituturi nasihati kula sampeyan. Niki pitutur sing piye kok putih? Jebul maksude pitutur kematian. Lek ana tanggamu mati kae dibuntel kain warnane putih. Lha wae mesti nampa pitutur nek ana kematian kae. Mesti gelem layat, gelem takziah. Atimu ku mesti kedodok. Kedodok atimu. Lah iki intonasine wong ceramah ngono. Jenenge kedodok iku kudu mantep. Masa atimu kok kedodok. Kuwi lembeng jeneng. Atimu mesti kedodok lho, kudu mantep ngono. Nampa pitutur. Ngono lho. Woi. Pituture piye? Lho kabeh wong iki arep dibuntel putih ngono kuwi to. Mula mau ten mriko tak terangke buntele jenenge kafan. Lah kafan karo kapan iki cuma beda sak huruf. Sijine nganggo F, sijine nganggo P. Nggih mboten? Lah mbok kafan iki saiki wis kenek mbok tuku, kenek mbok ukur, kenek mbok jajal. Saiki
Lah pertanyaane diresmekno kanggo sampeyan kapan? Kapan? Ceramah sing larangi model ngene iki. Yang jelas kapan kuwi kapan-kapan diresmekno kanggo panjenengan. Ngono lho. Kowe mesti nopo pitutur engko. Oh akhirnya wong nang donya iki ya ngene iki. Kabeh kok nang donya dadi apa wae engko akhire ya ngono kuwi. Anggite nek wis dadi kepala desa 2 periode terus ora dingonokno ngono. Ya padha. Mula kowe terus ya Allah saiki tanggomu sing mati lah terus giliranmu kuwi kafan. Lah iya padha wong beda sak huruf ae to. Mulane kowe terus eling, iki aku kafan-kafan yo ngene iki. Lha kuwi ora ana sae kok. Kuwi mbok ora kenek dileboni dhuwit, nggo sangu ora kenek. Kowe nek wis dibuntel ngono kuwi sing dinilai Gusti Allah ora kok akeh dhuwitmu pira ora. Ning sing dinilai dhuwitmu ya mbok nggo apa? Oh, kula damel pengajian. Lho kuwi sing manfaat. Oh, kula damel nyantuni yatim. Oh, kula damel bangun masjid, kula damel bangun pesantren. Ngono. Ora kok, oh, tak gawe tombokan. Nyodok iki. Oh, nggo nyodok. Kuwi mulane iki ndase kaya bal biliat. Pokean nyodok iki soalnya. Kowe hati-hati kowe, kok pas nyodok cetak permainane geng kowe melok geng pisan kowe. Lho ngono kowe. Terus kafan kuwi ya ora kok warna-warni ngono. Ora ana to kafan lorek-lorek kaya buntel endas cah iki. Ana. Ya polos ngono kuwi. Mula sing dinilai Gusti Allah ora kok kafan kuwi modis apa enggak. Kain kafanmu kuwi lho. Modele piye, fashionnya bagaimana, bentuknya bagaimana? Ndak, yo meng polos ae. Sing ketok iki warna-warni amalmu, warna-warni ibadahmu. Mulane saiki ngene iki yo, tabuhane yo warna-warni. Ana sing ketipung, ana sing rebana biasa, ana sing bas kae jidor. Ya. Ngene iki asline pengalian. Kowe dikon nebleki ngene iki yo. Tanganmu ben ora ngeplaki pakmu. Akhire nggo ngeplaki rebana wae pelampiasane nokono kuwi. Lah kowe timbangane naboi bokong yo mending naboi dung. Lah ngono kuwi. Kuwi pengalian. Lu jeniuse para wali biyen iki ngono. Sing ketoki warna-warni amalmu, warna-warni ibadahmu. Ngono. Lah terus kafan kuwi ya ora butuh fashion, ora butuh tutorial macem-macem. Soale kafan sing buntel sampeyan kuwi bukan karya desainer ternama, tapi karyane Pak Mudin. Ming jahitan tangan terus dipocong ngono kuwi. Lah nek ngono ya ora kena ditempelke titel, gelar, embel-embel apa ae ora payu mbok. MPR, DPR apa mana terima petinggi. Kuwi ora payu ditempelke ngono kuwi. Mosok kapane petinggi sok ya arep mbok tempeli ngono. Kepala desa 20 tahun. Malaikat mungkar nakir ora kenal ngono kuwi. Anggit boleh nyeluk ning ya kepala desa. Ya ora kok ya langsung jenenge sapa kuwi? Hah? Pak Irsat. Ya ngono. Mungkar nakir ora kate. Ya kepala desa ora ya langsung he Irsat. Langsung ngono. Petinggine nesu ya ge. Kowe nek petinggine minggat golek ganti petinggi gampang banget. Ngene iki ra ya gelem dadi petinggi. Tapi lek golek ganti kiai ku angel. Ora kena ditempeli macam-macam lah. Mula kafan kuwi putih, bersih diharapkan saat menghadap Allah kula panjenengan dalam keadaan putih, bersih dari noda dan dosa. Kuwi pituture turi-turi.
Mula rambutmu asale ireng malah dadi putih. Nah, kuwi simbol sedelok engkas arep ditandur ning kebon agung. Lah kok kebon agung to? Oh sing ditandur ora bibit jagung, ora bibit pari. Sing dicemplungno nang kono kuwi dudu wineh, wineh sawo, dudu wineh jeruk mboten, tapi sing dicemplungno batange cah ngene-ngene iki. Sama-sama. Nah, ketika ada proses penyemplungan batang. Makasih. Lah apa jenenge nek wis ora ana roh, ora ana nyawane ngono kuwi rak ya batang to. Pangapunten. Lho nek wis batang kuwi dicemplungke. Ngapa iki? Makasih. Aja sing kene iki. Kene iki. Kuwi akhire sak ndablek-ndableke wong wis sadar kok. Mbok sing nakal-nakal kaya ngene iki lho. Akhire yo mikir, tibake nang donya iki ora suwe kok. Ora suwe. Halo. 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 Assalamualaikum. Nek wis dicemplungno ngono kuwi ora suwe nang donya kuwi. Wong trimo mbok goleki mlebu metu ngoyak butuhan. Ngalor ngidul ngetan. Ayo toh ngalor ngetan melebu riwa mondar morat moncat mosak nibo kalang gulung jungkir wes ya nek kowe penak karek nerusno kok ngono kuwi kok ya kok nyelo-nyelo marang duwe putu toh lho roh-roh kok wis putune papa. Rasuwe-rasuwe mula kecerdasane Sunan Bonang kuwi terus diungkapno ana cleret. Kuwi sedelok banget wong cleret iki kaya gambarane kilat lho. Cleret. Nah, kuwi kilat kuwi kaget yo ben wong nendi nggon kilat yo ngagetno ngono kuwi kok. Apa no kene tau eneng to kilat sing modele cleret. Kilat kentir. Kok iya lho uripmu ya mek sekejap ngono kuwi kaya kilat cleret ngono wae wis ora suwe ora suwe mula wong wedok-wedok nalika sik enom ya semane ya mencutke wong kuwi ora suwe kok cleret bareng tuwa ya mengengeh medeni wong kok ya padha sing lanang-lanang ya ngono wedok nduk mula kowe aja do kemayu kowe ayu ora mergo apa-apa mergo sik enom ngono ora suwe kuwi cleret. Sok dadimu ya kaya mburimu kuwi. Ha ki to mlengak mengguri dilu to noleh noleh. Lah ngono ya. Ya kaya kuwi dadimu. Nah saiki wis enom ya mindur-mindur ngono kuwi kok ya. Dice mulus iki, mulus iki. Sok ya kaya mburimu kuwi. Ha ki to nolehne to. Lah ngono. Ya ngono kuwi. Gesek kenceng kabeh sik enom nek wis tuwa ya under delay do. Ngeloko. Ora usah digrayangi to, Mbak. Iya, iki karek tengere tok. Bapak-bapak nggih ngoten, mas-mas sing ning mburi ku ya padha, kula nggih padha. Sik enom ya ngene iki, sok nek wis tuwa ya kadang trimo nggo wahing ngono untu iso mrotoli dhewe-dhewe. Cleret nyapa kowe kok bingung-bingung sak apik-apike omahku ya ora suwe kok cleret ya rusak ya ditinggal mati ngono lho apa sing arep mbok banggake he hoi mula sing klambine apik-apik ora usah endel wong sak apik-apike klambimu sing buntel ya kafan collection kendaraan sing mewah sing mbok tumpaki terakhir ya Keranda Airlines satu-satunya penerbangan yang tepat waktu bebas hambatan enggak pernah mengalami penundaan. Rumahmu megah mewah ra usah sombong, wong rumahmu terakhir ya perum kuburan. Kowe mbok trimo kebagian RT piro ya rung cetha. Ngono lho. Arep apa pangkat jabatan entek-entekane ya almarhum almarhumah. Panganan sing paling lezat nikmat ora usah pamer wong yang menyumbat mulutmu terakhir kali cuma kapas. Ngene tau eneng ya mayo dijejeli onde-onde cangkeme. Lah iya kok. Lho ya ora suwe kok ming cleret. Ngono lho Bu.
Mula ya ditlateni nriman urip iki bagian sakmono wong ra suwe wae kok celeret. Omahmu elek kok tangga omahe apik banget jane ya kepengin. Tapi ya untuk menghibur diri we nek liwat ya mlengoso nang karo ngomong celeret. Celeret. Lah kowe ora duwe kalung, ora duwe gelang. Lah kok tanggamu iki kalunge sepadha rantene kapal. Gelang iki mulai ugel-ugel tekan kelek nang kiwa tengen. Kowe ora usah sedih, ora usah pengen. Celeret. Celeret. Ora suwe. Ngono lho. Kowe digoncekke bojomu numpak sepeda ontel. Ki dalane munggah mudhun gronjal-gronjal kaya dalane desamu kene. Bojomu petentengan pas munggah goncekke wong lemumu semono. Wong kene iki seger-seger, maksudnya seger du. Bojomu ngongkel munggah sepeda ontel ya petentengan kok. Meh dobel. Ya bareng ngono lah kok diselip karo mobil api wong ora usah sedih nang rakuten banggaane bojomu ora apa-apa pak celeret alhamdulillah sing kere-kere iso guyu lah nek wis celeret iki terus urip ora suwe ya. Tiba nanti celeret tiba nyemplung ten pundi ya ten kuburan kuwi. Lho nek wis ngono terus dipendem diuruki diincepi patok. Cara wong kene patoke loro to kuburan. Kuwi nggo tenger nek patok siji jenenge tenger nek patok loro ya tenger. Tenger mbok sapa ae nakone mesti tenger-tenger. Sing mati tuwa ya tenger-tenger, sing mati nom ya tenger-tenger. Sopo wae ra ngandel lah ya Pak Lurah mangkat sik. Kok sentuk ngene to modele. Engko ra denger-denger estu. Mangke yen ngoten terus wargane dikabari. Mula wong sepuh biyen iki cerdas. Lemah sing digo ganjel mayit nang kuburan, ben mayite ora goleng niku nek ditata nang kuburan dibantali lemah diganjeli lemah. Wele cah ndableng-ndableng ngene iki ngarani ya kek ngono ae. Mayite dikek. Kuwi jenenge gelu. Gelu saking asline gelo, saking gelone sampai gelu. Jumlahe 7 iki nek disambung-sambung lak gelu. Bukan tanpa maksud lho wong sepuh ngarani bantale mayit kuwi jenenge gelu. Kuwi ngelingke kok. Takokke to sing tukang nata mayit nang kuburan niku rak digawe bantal lemah diarani gelu cacahe 7. Nek siji gelu, nek 7 disambung-sambung ya gelu banget. Lho saking gelone sampe gelu. Lah gelu kuwi kan kabeh nek wis mati ngene iki kabeh tugel amale kejaba mung karek telu. Dalile ya idza matab adama in qata amaluhu illa min salatin sutaqatin jariyatin wa ilmin yantafa'u bi aw waladin salihin yad'u la alhadits kama qala. Cepet apal ora kaya petinggimu mah. Ora apal ya ora usah reko-reko dalil. Wong kula sing ceramah mawon ngetokke dalil larang-arang. Ngono lho nggih teorine. Malah ketara ora apal. Arep dalil ayyul a'mali afdal ya Rasulullah. Pertama as-salatu ala waqtiha, yang kedua wa birrul walidain, yang ketiga wal jihadu fisabilillah. Ya asline kan ngrumakno ceramahku deh. Tapi arep diunekke lali wek. Wis sampean mau sambutan pajek kuwi wis beres to iki. Wes. Ngene iki ben tambah terkenal, soalnya nyalon maneh ora usah kampanye. Si kampanye no karo Anwar Zahid to. Wes. Nah. Kuwi yo yo. Kuwi saestu kok wong iku ambok nandonya dadi opoe nalika mati mesti gelo. Tenger-tenger. Tenger-tenger apa to sing digawa rono? Sapa to sing ngancani nang kono? Sak raket-rakete wong yo ora gelem ngancani kok. Orang terdekat sekalipun, saudaramu, kerabatmu, tetanggamu, gak ada yang mau nemenin. Bahkan suamimu, Bu, yang sering memetingkringi dirimu itu.
Ndak mau kok nemenin dirimu di sana. Halah kok ada peting keringi apa iki? Wong ora di peting keringi yo nekoki ngono kok. Kowe siapa anakmu yang kau perjuangkan mati-matian itu? Ndak mau ngancani ten mereka. Padahal perjuanganmu ke anak, subhanallah Bu. Berat perjuangan ibu ke anak mulai dari metengnya. Wis to meneng ora usah protes. Iki wis tak pikir wis. Hamil muda itu muntah-muntah enggak keluar apa-apa. Iya nek metu lega wong ora metu apa-apane. Masyaallah, apalagi kalau kehamilan udah gede. Ya Allah, abot banget Pak kuwi. Ngono kok bahane mbok tambahi wae sakane. Kuwi gue melumah sesek, gue mereng ampek apa mana mengkurep tambah remek pelaku lembian raiso jejek wong deker-deker ini sikil ini kaya belum lagi saat melahirkan taruhannya nyawa pilihan antara hidup dan mati sewu loro ngelumpuk dari siji ngelahir kewi loro bro gue pikir gue begagang terus bayi ini mencolot dewi sakit sangat nih gue sakit banget kok wis tau nggih dereng nate alhamdulillah ngantos sak mangken dereng nate enggak ada pengalaman nglahirke napi najan ora tau kan ya roh ukurane to bu nek lara wong bayi sing metu semono gedene padahal bayine semono gedene kok ora lara piye. Kadang sampai 4 kilo lebih apa ora lara bayi kok 4 kilo mongko bayine 4 kilo kuwi lho nek wis ora sangguyu-guyu nyatane ya ora eneng sing kapok. No. Lali opo? Ngono ku nek turu-turu bapak sampean yo ngono. Itu gara-gara kenikmatan sesaat yang kau berikan menjadikan berita yang dia getara bagi perempuan. Kuwi ku dumbuk sadari ngono kuwi. Gara-gara kenikmatan sesaat ini akhirnya derita berkepanjangan dialami oleh perempuan. Tapi perempuan sendiri juga harus menyadari kenikmatan yang kau dapat itu juga berasal dari kepedihan laki-laki. Pas disunat ya pedih ra karuan. Kowe aja mosak masuk kowe. Lah kuwi terus. Berangkat dari kepedihan laki-laki akhirnya nikmat didapat perempuan. Tapi setelah itu kenikmatan sesaat menjadi derita berkepanjangan. Setelah melahirkan ini belum selesai. Duwe bayi iki ora koso, turu ra iso tanep, nembe gayer anake. Hoi, hoi, hoi. Mesti geragapan tangi perlu nulungi anak, nggih mboten? Nggih. Mangan nembe timi-timi krungu anak cret prek-prek-prek-prek. Lha iki mangane ditinggal, perlu nyawii kuwi lho. Untuk bayi repot ngaji ora iso tenang. Kon tenang piye wong ngrungokne ngaji karo ngemi ngene ngene. Nang kae lho kae kae. Aku ya ora nyawang tapi ketok. Kuwi engko nyekolahke mulai TK sampai kuliah ragate akeh. Nikahke ku ya biaya, kadang ora tepat. Anakmu wis meteng dhewe lho sik ngrepoti wong tuwa. Nggih mboten? Meteng kawitan pilih hanti-hanti nduk kowe iki meteng ya nduk sing hanti-hanti ya pola sak pola kuwi pengaruh no bayimu kowe ngomong sak ngomong aja sembarangan mangan ya kudu hati-hati ya nduk wong meteng ngono ora oleh mangan linggis pacul kowe aja nglangkai alun ngadep iki kesogro kok iso lho anak sing dibelani kaya ngono kuwi apa ya terus gelem ngancani nek wis nakono mula tenger tenger